Ibu Desri. Hai, hai, hai. Hati kita ya. Bentar. Rada mencar ora yuyu-yuan ra ketok ndeloki. Bu Arti, sampai nunjuk sapa Bu Arti? Ayo sampai nunjuk sing paling horor. Ayo ngebor digoyangke bokoke. Sasa. Sapa iki? Buat saya ayo muter-muter. Aja uyu-uyuan ora iso ndeloki lho Bu sapa. Ayo pokoke ora heboh ora entuk hadiah. Bote, buat para juri. Sampai milih senti. Ora apa-apa wis. Sakene sampai milih senti. Iya mas, sing milih. Sing milih apa? Sing milih luar. Ho ae, ho ae. Ayo pakai motor. Ya, Waduh Desi. Desi tadi. ya. Ayo, ayo. Ora uyu-uyuan ora iso menilai. Ndeloki ora iso. Rada menenggang. Ayo pokoknya ora goyang ora entuk hadiah. Oke. Sasa. Hai. Hoa, hoa. Hai. Sapa saiki? Hai. Hai. Ayu tapi Juara 1 50 juta. Jangan sampai berhenti. Hai. Ho ae, ho ae.